lan ugi dipun lanjut benjang dalu pintas kesenian kuda lumping turungga santosa kalian undangan dinten menika utawi dalu menika kawula buka. Matur suwun dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Maluit ingkang sampun mayu bagyo acara ing wekdal punika lan ugi sedaya UMKM ingkang sampun memeriahkan ugi acara ing wekdal punika mbok bilih mengke enten sik kapisen enten sing radi ngelak. Wonten UMKM ingkang menyediakan wonten ronde nasi goreng lan sanesipun. Sing paling hit tetep telur gulung. Ugi meramaikan acara pentas seni Dusun Maluit dalam rangka peringatan Maulud Nabi dan juga Merti Dusun di Dusun Maluit ini. Ugi sangat ngaturaken dening matur nuwun kagem sedaya donatur pengusaha menika sampun derek mangayu bagyo derek mensupport acara wontenipun acara Merti Dusun menika ingkang boten saged kasebat setunggal nggih pokoke sedaya donatur pinaringan berkah barokah mugi acara salajengipun wonten tahun ingkang salajengipun saged wonten malih acara ingkang lebih meriah malih. Banjih kawiwitan menika wau Wulan Gadok punika ngajaraken utawa suatu nasihat yang cocok atau sesuai dengan situasi atau kebutuhan dari seluruh masyarakat yang ada di Dusun Maluit ini. Wulan yang berarti adalah mengajar atau ajaran, sedangkan Gadok atau matok berarti cocok, pas, lan sesuai. Pinane kang cocok kang sesuai. Sesuk nek golek sisihan ya kuwi nganggo kata-kata mulakan. Oke. Asma Pinario Joko maksudipun. Asma Pinario Joko bener Pak. Kadosipun kok sampun ready. Bahasa kerene iki ready. Sing matur gedi. Oh, gedi. Wonten niyaganipun, wonten vokalipun menika kakang kami. Kakak pertama atau kakak kedua? Kakak pertama kedua. Oh, kakak kedua. Kakak kedua. Juga kondang kaloko menika. Pak Sugeng. Kakang Sugeng. Menika bapak ingkang ngomong kawula. Oh, ngoten. Sing dimongko pun sampeyan iki ya. Menika kadosipun sampun ready saking RT 3 pentas kesenian kanthi tarianipun Wulan Gadok Trimanunggal. Mana semangatnya dari operatornya dari RT 3? Selamat Mas Bayu. Senaris kok. Oh, senaris gitu. Melayu Rino udah ketabrak. Iya. Sampun ready. Oh wis dong ngadep kocok-kocok ireng bareng. Wis. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun dodon ngagaraken pambagi ujung sugeng pepanggihan kalian kawarga seni Trimanunggal Wulan Gadok saking Etiko Dusun Maluit. Wonten dalu menika kawula sakadang saking warga Etiko saking derek ngerjengaken
pagelaran pengetan liya sandaling Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki adicara ngerti dusun Ngawi. Boten dalem niku kawusahaken saking warga Ciko badhe ngaturaken wujudipun tari seni ulang gatuk. Kados mateng para seniman Sriwati, para pemerhati budaya ing boten semanggih anggen kawula sakonco ngaturaken tarian gaduk-gadukaken tarian kirang trep, kirang jumbuh pramangka kawula sakonco nyuwun agni samudra pangsani. Niki dal sampun sadalu kanggo bareng kawula. Kami nyuwun iki dipangestu kados sedaya para pamriksa, para sepuh-sepuh mugi angin kawula sakonco nderek kenaken paring lancaran ngantos dumugi paripurna sugih. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam. Kita langkah ngerti tiga derek ladan ing masjid desa. Bismillahirrahmanirrahim. Puji syukur lillahi rabbil
Ya Rasulullah alaika
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa fir lana Muhammad ya wasi'an sampun Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa fir lana Muhammad ya wasi'an karami. Mekaten kang saged sawetaraken saking Trimanunggal RT3 sedaya kekirangan kalpatan nyunapi isih samudra pangsamindut nyuwun matur nuwun. Luar biasa. Luar biasa. Mas, kreatif, Kreatif. inovatif. Iya, inovatif. Wes pokoknya luar Luar biasa. biasa. Kata-kata yang terungkap untuk malam hari ini luar biasa. Mama RT3. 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 Oh, tak iki. Supporter di sini. Tak delok, tak arep-arep mau urono sing nyawer. Oh, oke. Ya, anjir. Oh, Pak Kadus. Pak Kadus bareng nyawer saka RT 1 teka RT
Nggih. Ya ya lumayan. Lumayan. Ya bakal apa-apa nih Ora apa-apa. Kopine mboel. Heeh. Wis foto rumiyin. Foto rumiyin wow ana gerakan sing bikin wah Bikin asik, bikin joget. Supporternya kali joget kabeh. iki wis dress code ki saka RT 4 mesti. Oh gitu. Dari RT 4 ini. Oh berdonan. Oh Yo action senyumnya mana? Yes. Vokale iki kangkeng. Nggih. Menika RT sekawan RT 3 menika kalian Bapak RT nipun Pak Yadi. Pak Yadi. Tepuk tangan kanggo Pak Yadi. Pak Yadi. Matur suwun Pak Yadi pun guyub rukun. Tak kira ala maringi sawer. Gak usah repot-repot tak aja batang borok bosan. Mboten usah repot, nggih, ingkung mawon mboten napa-napa. Kan putrane ki bakul ingkung lho Oh, yo. ngoten to, bakul ingkung. Ning gone ka lho. Oh sing rasa ingkung kremes. Putu chicken lho. Oh. Bayu jenengane yo anu iki Bayu ki ya. Oh, boten Bayu kula. Bayu ingkung. Ojo teko-teko Bayu ingkung lho. Ngawur. Pancen Mas Bayu bakul ingkung kok. Yo cuma Bayu bakul ingkung, cuma Bayu ingkung Ah ngoten. iya niki lak Bayu gareng. Sing kae Bayu ingkung. Nggo Nek embel-embel. kene Yati pesek. Nah, jenengan ya jane rada mancung kok ning jalan. Ning gandeng cok wis ana jeneng Yati pesek ngono ki yo betul. Ketularan. Wis ki penari-penarine kecil wis regenerasi so. Luar biasa. Ini ditanya dulu nih supporter dari RT 4 Oh ngono ya. di mana? Sing saka sing wis tampil mau RT 3. Nah, Supporter RT 3. Oh, gitu. Oh langsung. Wetan. Apa meneh nyong karo nggawa abang-abang RT 3. Saiki ditarik meneh RT piro Mas Bayu? Mungkin yang dari RT 4. Jebul Kang Serang Ibu. Dress code. Putih. Ireng putih laden sisa. Dan sisan. Kok fotokopi Ibu. Oh, hitam putih. Nggih kaya fotokopi. Hitam putih fotomu. Kena foto biyen. Saiki gawe hitam putih ya iso oke Saiki ana editing. jamane AI napa-napa. AI, ning ojo menyalahgunakan. Nggih, itu bisa Ning berbahaya. menyalahgunakan AI ki njogo berkelanjutan. Anjir. Semakin perkembangan teknologi. Ya karo ngenteni persiapan tak menyapa warga RT kalih. Oh, RT loro lho bawa supporter. RT ne loro gak do macak. Untuk siji. Pundi? Iku ada dua. Oh, papi, halo RT kalih. Oh, wong RT loro ki penampilan sing ketelu. Penampilan yang ketiga mungkin belum kesini gitu. Belum, kok gelem rene kok kerincing. Ini penampilan dari RT 4 niku enten Warok Surakarta. Nggih, jenengane grupe iki Laskar Lintang Sekawan. Jadi Pak Kadus, niki kadosipun kreatifnya masyarakat jenengan luar biasa. Luar biasa. Ora usah ngundang saka njaba-njaba. Tahun ngarep dikolaborasikan. Dikolaborasikan. Sarangan ya wis ngono Oh, ngene nggih, Mas Bayu. nggih. Saka RT 1 ana Dayakan. Terus RT ne loro Warok. Maka RT 3 kaya mau kae Wulan Galuh. dalam rangka 17 Agustus kemarin. RI. Anjir. Berarti cara-cara ini ngudali keterampilan atau kepinterannya warga luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Kadus. Ya. Wis pol-polan. Ini juga pengrawit-pengrawitnya juga live mungkin. Live. Bukan nganggo YouTube, bukan. Orang nganggo YouTube. Nganggo YouTube ya kena. Ya Arep boleh. lip ya kena. Live ya. Oh, live.
ilah Jawa ora muni lab ngono ki ra iso. Jane lab. Love love. Love yo beda arti maneh. Aku love you. Love you. Lope. Kurang teko iki warga RT loro mungkin dalam perjalanan. Dalam perjalanan, mungkin perjalanan ke sini itu menyewa bis atau gimana? Bisa jadi. Kayak mungkin saking minggir riko-riko tadi perjalanannya rada adoh, mergane titik itu macet, ketanggok parkir. Mau kula arek dicegat karo parkir. Bu, ampun mriki nyongke bintang tamu. Maksud to, aku tapi koyo Mas ki aku kon parkir kok nek binatang tamu ki parkir. Jebul ora parkir. Lanjut kok bablas ngono. Kebablas nggih. Carane kayak ribet. Ora usah parkir. Spesial. VIP. Kaya Bayu mau wis moto VIP. Lah yo ki wong duduke teng mriko ya. Satu kehormatan juga ya. Yuk kita ada di sini mungkin makasih untuk segenap panitia yang sudah mengundang kami untuk ikut berkolaborasi di Dusun Malui. Yuk wes numpak trampolin durung? Oh derek. Nah, ono trampolin. Iku kagem anak-anak ya. Ora apa-apa. Nek kanggo taman kawak-kawak kaya ngeten ki ora jebol. Kayak ono mandi bola, opo kae. Warna-warna ternyata selain usaha makanan-makanan, minuman, juga ada permainan anak-anak untuk taman kawak-kawak juga ada di sana. Jadi khusus taman kawak-kawak sing teng mriku. Miku sing reject mau ono rego 20.000, 20.000. Ya, iya. Jadi sambil menunggu persiapan. Luar biasa persiapan. Krune iki lho, krune iki kaos wae anyar. Tulisannya apa? RT Papa. Oh, tulisannya nyablon iki ya. Nggih. Guyub rukun gotong royong kerja bakti bareng-bareng. Oh, kowe ning ngene tulisannya kayak Pak gitu loh, nggih. Guyub rukun Gotong royong kerja bakti bareng-bareng. Wah, apik tenan Sing sih. desain pinter. Pak RT ini sapa kira-kira ngerti ora Mas Bayu? Dereng kula mau durung di nganu briefing. Wah, kula tamet panitia teng mriku niku Pak RT sekawan niku Pak Mahruf leres. Weh, pundi Pak Mahruf? Pak Mahruf. Bapak Ma'ruf. Pak RT pundi Pak RT? Oh, niki Pak RT, monggo Pak RT. Katuran mriki Pak RT. Wah, tak wawancara segilir karo persiapan ngono lho. Siti mawon. Siti wae, sak klumit ae. Mboten wong kula nggih. Bayu niku dereng kenal kali Pak RT. Oh, ngoten nggih. Pak Mahruf. Nggih nami kula gareng menika nggih nek mboten MC dadi garong teng omah. Pak latihannya pinten bulan ini Pak? Latihannya Sebulan. Wih, luar biasa. sebulan. Oh niku tulene sae oke. Oh saya kada. Sae oke. 5.000-ane nang kene. Oh nggih. Sing niku piro Mas Gareng? Saya iki amplope enten nek 50. Oh berarti dhewe kebagian iki. Sing kono. Nggih. Nek sing mburi pira-pira? Sing mburi ya enten nek 10 niku wong rada tipis soalé. Kandel nggih leres Bapak Siti. Kandel banget. Panen kopi. Pokoke santai mawon. Nggih. Kalau Pak RT ki pokoke sejahtera. Pak RT remen boten warganipun kok guyub rukun gotong royong kagem pentas sak menika. Sangat-sangat ramen, sangat-sangat mendukung. Oh, mendukung. Mendukung niki kagem kelancarane adicara wonten ing dalu punika khususipun Nggih. Dusun Malui. Dukungannya napa mon, Pak? Terwujud material dan moral, Bu. Oh, materialnya arupi watu, pasir, samping, material. Nah, niku material damel bangunan. Oh, materialnya mesti Pak RT ki yo mari sawer boten kinten-kinten sakniki ajengan. Mantep mawon Bu niki saya kathah niki pun kebok. Nggih tak hitung niku 4.
kebore teh. Sampai dapat. Beres sing ting tas pinggan. Nah, Alhamdulillah betul-betul tas pinggang. Nggih. Luar biasa Pak Kan Maruf. tas pinggang barang. Nggih, jan wau urung wawancara karo Pak RT loro ki urung tak wawancara. Ayo ketesan kok. Mangke kula disawer nggih. Nggih. Lho pamer tenanan ya mesti sae ngasih kabotan kok ora ditaki nang kene iki. Oh, belas jarene mau sing sisih kene ana sing. Sambil menunggu persiapan ini, kayaknya belum Pak RT 3. RT 3. RT 3 niku asma Pak Yamito. Niku RT 2 Oh, RT 2. RT 3 niku Pak Yadi, mau tentu di Pak Yadi. Kok wadah tak suwun sawerane ae. Ajeng diwawancara kok malah kesusu kondur. Mlebu TV, Cek. Mlebu TV menika. Nah, menika kalian Pak Budi. Heeh, Pak Budi. Ingkang kapure nyopeng wekdal dalu menika. Video syuting. Video syuting ikan kagungan kersa niku langsung Pak Budi niku mungkin diolah langsung mlebu nang YouTube. Oh, ngoten. Nggih. Berarti untuk masyarakat yang tidak bisa hadir mungkin dari lain Bisa. Maluin Lihat di live YouTube-nya Pak Budi. Pak Budi Garda Studio. Yeah. Sing tengah niku nggih Garda Studio napa mboten, Bu? Oh, sanes. Napa Sanes. Mas? Namanya Mas? Jadi Bu tak tangletane ya. Ya, alon-alon nek takon. Alon-alon. Mas niki saking pundi, Mas? Namine napa? Keiko Official. Bisa ora? Kali sekitar kita. Oh, Keiko Official. Kalian sekitar kita. Sekitar kita. Sekitar kita. Jadi mungkin yang berada di rumah bisa menonton live dari Keiko Official. Dan juga Sekitar kita. Channel. Channel. Wah. Nek sing jenengane digitalisasi ngene iki. Ngoten niku nggih. Biyen zamane sampean Terus kodak. Potongan kodak. kodak yo nggo kelese ya. Anggen kudu kelis niku. Padha Iku cilikane kula foto PK ya ngoten niku. Wontene dadak Semak Gloria niku foto niku. Surya. Surya. Saiki lek ana Surya Timur, Surya Swalayan, Surya Foto. Nggih, sakniki kok tukang foto kok moro dhewe lho ring Nah, selfie ini cekrek diabrek nang ngene Mas Heri Mas after Heri. fed. Nggih, langsung dados. Langsung dadi ini. Wis ketara ketara kabeh. Pancen semakin kemajuan zamannya semakin luar biasa digitalisasinya. Makanya anak-anak sekarang ini adalah anak-anak digital. Digital. Ora ono sing ora ndek HP mesti saiki. Tapi itu himbauan untuk semua orang tua mohon untuk berhati-hati. Betul, Untuk ketika memberikan Nggih. atau mendampingi putra putrinya Nggih. ketika bermain Android, HP itu karena ada macam-macam aplikasi yang ada di dalamnya. HP itu memudahkan tapi juga berbahaya juga. Betul sekali. Apalagi anak-anak yang masih usia emas, usia emas, usia Padahal blok. saat ini niku bayi kesemprot air ngoten niku langsung bocah HP ngeten iki lho. Bahaya. Cek. Masya Allah. Pol-polan bahayanya. Belum reet dia, apa empun iki? Belum. Oh belum. Oh Mas Sarang. Halo. Niki dok ganti bintangnya menika nganu selebritis Indonesia. Bener. Mbak Sule. Heeh. Ki biyen bestine nyong nggih nyong janang mluweh ki ngomongane. Oh, ngomongane. Wis nyeker. Saiki ngomongane kok wis semono gedene cara nyeklak wis pekewo. Ngoten nggih ning nek tawa dicukur rambutnya ngoten ilang sulene nggih, Bu. Ilang. Kudune dipertahankan tekan sule. Ya murite nggih. Anak didik. Anak didik. Wis jan. Nyong kok juk dadi nyamleng. Napa? Hayang delok iki lho kreatife piantun-piantun mluweh ki melu nyamleng. Melu napa? Nyamleng. Nyamleng. Melu nyamleng gayeng. Heeh,
Gayem. Mau nonton Wulan Gathuk ning ngono sampe Jan asli gathuk tenan nggih Bu. pol gadhuke. Nanti ana sing ora ngedewa nubruk ngarepe mau. Saking Iku semangat. cara tenggon napa niki dagelane. Dagelane ana banyolane. Ana banyolane. Dadi Ning sayane kok Pak RT iki lho mau kok urung ngetokke sawere ngono. Jane ya rada kurang dawa nggih Bu. Pinten seperempat jam kaya. Heeh, dadi penonton iki gek matuk-matuke Gek matuk-matuk. nonton ujug-ujug Pak blenggo wong wis rampung. Paling ora setengah jam. Ya paling bukan setengah jam gitu. Sesuk diperpanjang. Heeh, besok Mumpung urung diperpanjang. entek masa aktive to. Untuk masa aktif bareng kaya pulsa. Akan nek gek 17 menit, 15 menit kan iso diperpanjang. Anjir. Untuk tahun ke depan kan ini gawe evaluasi. Evaluasi. Oh, ini penonton nek tok 15 menit, 17 menit isih kurang. Sesuk anu Pak Yabi karo Pak RT nih. 45. 45 menit. 45 karo persiapan ngoten ya lumayan. Jadi Marem sing nonton. Marem karo persiapane 45. Mungkin untuk tahun depan mungkin lebih banyak lagi ya. Betul. Tidak hanya orang-orang dewasa, anak-anak pun akan ditampilkan. Wes, Terus cara generasi muda itu betul, loh. harus ada regenerasi. Iya. Sampun ready? Oh sebentar. Ajeng cek sound Oh cek sound. Boleh Oh, belum. cek sound, cek sound. Mengke tesih wonten saking grup sing asmane Wahyu Sekar Kinase. Wahyu Sekar Kinase menika saking RT kalih. RP2. Nggih, Pak RT ne Pak Yaminto mungkin nganu siapake napa sawerane Pak Yaminto. Buatan pun wah, seniman yang ngomongin saweran kira patut Bun. Agak booming jeneng. Buatan patut terlalu mriki ki ra nampa saweran. Apa no? Oh sedekah. Berarti Nek kita sedekah nampa. Terus kok arep ditutup Sekar Taji. Mau dikoreksi. Nek tulisane Sekar Jati. Nek kaya awak dhewe iki mung maca tok nggih. Oh, isane ya tok maca ana tulisan kaya ngono maca. Ternyata rada keliru sithik Mas Bayu. Kudune sing bener Sekar Taji. Ya mungkin untuk kekeliruannya mohon maaf tadi. Sekar Taji iki saka RT Ningon Pak Kadus. Oh, ngoten. Ada satu kan Pak Kadus ya. Pak Kadus niku double niku sok dakoe nggih. Ning Pak RT ne Pak Siono. Oh, Pak RT ini Pak Siono. Pak Siono. Ajeng mik niki mik nggo tak paringi Mas Joko. Mas Joko yau. Mas Joko. Yau. Sampun ready kantoripun wis. Yuk, wis duwe kuluk kaya ngono iki lho. Derek. Kok apik ya? Nggih. Niku modele nganu. Kula napa? Udeng Banyuwangi. Oh, Banyuwangi Nggih. nang EPT. Nggih. Niki nek sing itu Banyuwangi, kalau ini untuk udeng Temanggung. Dadi Nggih. ana nganune Pak. Ada pakrabnya sendiri-sendiri. Sesuk yo kudu sinau. Nggih. Nek blangkon ki werna-werna. Belakang warna-warna. Blangkon Ngayog Jakarta. Wonten Ngayog Jakarta. Ngayog Jakarta niku nggih wonten Senopaten, wonten Mataram. Oh, iya bisa dibencah-bencah. Oke ya. Solo ya ngono. Semua juga ada filosofinya semua. Untuk motif, bentuk itu wonten nggih enten filosofis dandan. Mas Bayu, iki Laskar Lintan Sekawan ki arep nampilake warok. Warok. Apa tegese warok karo warok ki? Warok niku napa ya? Nek ditangkap secara apa ya? Mentah ki ya rada saru. Warok temen to yuk. Maksudnya warok temen ki belakang temen ngoten niku. Jadi kosakata atau tembung-tembung ini kudu dhewe ngatekake kanthi sing bener. Anjir. Aja Ini nganti warok salah. niku
kesenian dari Jawa Timur sebenarnya. Iya, Itu perpaduan. prajurit kayak niki layane nganu, nopo sore kayak niki. Sore. Nggih. Heeh. Oh ya, apik tenan iki yo ning sore. Iya. Oh, Warok. Itu tapi untuk masuk di Temanggung kita kolaborasi dengan tari-tarian Tari Temanggung. kuda lumping. Nggih. Ya, nanti ada variasinya dengan menggunakan kuda lumping. Mungkin bukan bermaksud untuk merusak kesenian dari Ponorogo, bukan. Bukan. Ini cuma Pengembangan. pengembangan, Betul. tari Biar- kreasi. Betul, kreasi biar penonton pun tidak Loh. bosan. Biar Dengan penonton tari. tidak bosan. Sampun, niki tak ambil ini aja nih. Sampun ready? Jadi ki waroke nopo saat ini sing gak bumi niku lagune Manuk Baladewa. Oh, Iki lagu ini. Kidul kae Opo? opo? Iku request tetep niku ta kudu. Ya pakanannya apa? Pakanane opo? Onde Cina. Oh, udah Cina. Onde ki ana sing bening, ana sing budak. Oh, berarti nek sing budak niku Jawa, nek sing bening Cina. Heeh, isine ya ana sing bening, ana sing budak. Nek sing bening, Isine kacang ijo, nek sing budak, tambah, oh cambah niku dapat isi. kecambah. Iya. Ning domine onde Jawa. Engkau melu nyanyi yuk, nek ana Oke. kidul kali Melu opo. nyanyi, melu joget. Heeh. Kita